Ya lanjut Pak Niken. Munggah. Ini Nimas ingsun. Nimas ingsun prasapa Uklik. bojo dhewe kok nguklik-nguklik bojone liyane. Deli anak bojo. Niken. Gue rasake Dalam rasake di bojo galake ngene ya. walah. Malah nguklik-nguklik bojone kancane. Nah, Wis suwe cilik neh malah kuwi. lah witekno kepiye? Wis ditresnani karo Niken wis menerima apa yang menjadi kekuranganmu. Kok isih ngobok-obon aku. Ngobok ngono liyane. Aku dhewe lho ora Ngerti tak kuwi lanang. Aku jane kurang apa? lanange bojomu ya doko kan. Lah kok sing duklik iki kene kok kan. Duklik kene ya keri kok. Kaya mangan ingkung kaya. Nguklik kene kok kleru lho Mas. Iya. Lah niki uncek lak nguklike nggen April lak mriki. Keri. Soale bocahnya mangkat kok telangkup ning mburi ngene terus. Mas gareng ora bareng, ora. Yo. Lanjut.